Sumiyo. Marwani prasani tradisi kang pranyata ing dalane dipeni andar peni saben manguri-uri kanendra diwaka ingkang mamatri jas Katut kaca
kaca edan Katut kaca edan omahe emplek-emplekan Pupus kadung Pupus kadung Pupuse wong muyung eneng omah bingung dijak dolan mutung wis memper wong gemblung Katut kaca edan Katut kaca edan omahe emplek-emplekan kidul kono kidul kono ana lintang bar umbaran pupus manggis pupus manggis pupus wong manis wis lambene tipis lan bathuke klimis dasar seneng lamis tukaran perkara gedian Stres. Hoi. Ayo Sumia jangan tertawa kamu baru pentas loh Sumia. Jangan pendengnya stres kok. iya ayo kapan-kapan go
dadi wong kok. Yo. Nggih. Oleh Renzi Adan. Ya, sumene kirang langkung sedasa menit. Ngopo kowe iki? Christian ngopo, Chris? Oh, 15 menit. Ya 15 menit. Monggo sing badhe jajal-jajal Ayo Mas rumiyin, Pakai monggo. diangkat lagi teman-temannya Yo, diangkat diangkat. sikile, diangkat Ayo. sikile. Ayo Pak Ambar ayo. Ngopo Han? Sabar. Zaki ngomong Zaki. Tahan dulu. Tahan dulu. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu duning wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu Rondo.
Soto tangan proyek. Soto. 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 Kondur. Kotor. Iya. Hah, Ya, ya. iya. Iya, Dika. Iya. Jadi apa Mas Dika? Melu cepat kok. Oh, mengko melu cepat. Ganok. Ya, ya. Berayat saling bonceng. Iya. Awas.
Mampu, yo. Gendera katon wis kumiter aku malang pancoro. Ora suarane tan ana wae yo ingkang kacicir. Sadaya siyaga sorak Dua Prasetyo. Edar ngamuk. yo idar ngamuk. Edar ngamuk. Gambar Prasetyo. Yo. Awas hati-hati yo ayo. Ayo. Sejatine manungsa kakang jarwa ana ing satenging jana loka jeneta marang Gusti kang murwainjak dimen kanggo brasta angkara murka kang mapan ana ing sajroning alam donya ananging Sirna Risang manungsa kang kajarwa amarga kabujuk marang nafsu setan kang durjana